Wis suwe awake dhewe salah paham karo crita iki. Yen ing kene ning burine alas tropis Kamboja sing rungkut iki mung ana siji candhi suci sing clempit. Monumen blangkrak panggonane para biksu jaman biyen golek ayem sing dienggo syuting film Tomb Raider. Nanging sejarah sing awake dhewe waca lan apa sing awake dhewe tampa iku jebule kleru, durung genep. Apa sing sampeyan delok saka njaba iku mung pucuk saka rahasia sing luwih peteng lan luwih gedhe saka crita sing sampeyan tampa. Ing taun 2012, para arkeolog nggawa teknologi militer paling canggih menyang langit Kamboja. Jenenge LIDAR. Iki radar laser sing iso nembus rungkute godhong, lemah lan wektu. Lan nalika data digitale metu, donya akademis padha kaget. Gegambaran alas kasil diilangi saka layar komputer, banjur nang ngisore jedul wewangunan raksasa. Iki dudu mung candi biasa, nanging sawijining kutha gedhe, mega city, jaringan kutha pra-industri kuno paling gedhe sing tau dibangun ning sejarah menungso. Ambane ngluwihi 1000 km persegi. Bayangke wae, pas London isih dadi kutha cilik sing kumuh ning jaman pertengahan, Angkor iki wis dinggoni karo meh 1 yuta wong. Banjur piye cara mbangune? Wong-wong kuwi ora mung waton nata watu. Wong-wong kuwi kaya ngunci langit. Arsitek kuno Khmer bangun kutha iki nganggo matematika suci kaya sawijining replika alam semesta sing ana ing dhuwur lemah sing sejajar karo rasi lintang ing angkasa. Wong-wong kuwi iso ngatur banyu, bangun bendungan raksasa sing nantang alam lan gawe stok panganan sing ora ana tandingane ing jaman biyen. Ing video iki awake dhewe bakal mbongkar siji-siji saka siji jaman menyang jaman liyane kanggo mangerteni piye carane karya paling gedhe sing tau diduweni menungso iki ambruk tanpa swara. Sugeng rawuh ing jaman kejayaan lan runtuhe Angkor Wat. Ing taun 802 Masehi, sawise ucul saka cengkremane Sriwijaya, ning pucuk Gunung Kulen sing sakral, ana wong lanang jenenge Jayawarman kaping 2 njupuk keputusan sing bakal ngowahi peta sejarah Asia Tenggara saklawase. Dheweke ora mung ngangkat awake dhewe dadi raja, liwat ritual kuno sing mistis, dheweke ngangkat awake dhewe dadi Devaraja, panguwasa mutlak sing perintahe padha karo karepe langit. Dina kuwi Kekaisaran Khmer resmi lair. Monggo coba dipasne wektu iki karo kahanan donya liyane. Pas Jayawarman loro kuwi mbangun pondasi dinastine ing Nuswantara, semangat spiritualitas uga lagi bulat-bulat ing Pulo Jawa. Mong kacek 2 dekade, Wangsa Sailendra lagi wae mbangun karya gedene. Candi Borobudur ing udakara taun 824 Masehi, disusul kompleks Prambanan ing taun 850 Masehi. Nanging ana beda sing ketara banget. Jawa mbangun candi kanggo dalan golek pencerahan kanggo iso munggah menyang sing kuwasa. Lah yen Khmer nggabungake spiritualitas karo siji bab sing dianggep penting banget, yaiku infrastruktur kanggo naklukake alam. Lah terus ning Eropa piye? Wong-wong ing Eropa lagi keblegong ing jaman peteng. London karo Paris mung isih rupa kutha cilik sing kebak lendut. Ora ana sanitasi, dikepung pagebluk lan perang antar suku. Ning Timur Tengah, Kekhalifahan Abbasiyah ning Baghdad lagi mimpin zaman keemasan Islam lewat ilmu pengetahuan. Nanging jujur wae, yen didelok saka gedene ukuran fisik kutha, miturutku ora ana sing iso nandingi apa sing bakal kedadean ing tanah Kamboja. Ing taun 889 Masehi, ibu kota dipindah menyang tlatah Angkor. Banjur proyek sing paling gumunake ning sejarah banyu diwiwiti. Raja Yasowarman kaping pisanan mrentahake kanggo mbangun Barai Wetan. Iki dudu mung blumbang biasa. Iki waduk raksasa gaweane menungso sing dawane 7 km tanpa mesin. Mung modal otote menungso, gajah,
karo tekad sing kuat. Ing taun 1050 Masehi, banjur wong-wong ing kono mbangun Bare Kulon. Ukurane mundhak drastis, dawane dadi 8 km, iso nampung puluhan yuta meter kubik banyu. Ngopo kok wong-wong kuwi nganti kedanan karo banyu? Amarga ning Asia Tenggara, sapa sing nguasani banyu pas usum ketiga lan sapa sing iso naklukake banyu pas usum udan monsun, ya dheweke sing nyekel kunci urip lan kekuasaan absolut. Jaringan hidrolik iki sukses, banjur iso ngaliri sawah ping 3 setahun. Wetenge mayuta warga keisi. Kekaisaran Khmer dadi sugih banget, kuat banget lan luwe banget karo sing jenenge kemegahan. Pondasi nang dhuwur banyu wis rampung dibangun. Saiki gilirane peradaban iki ngedekake menara paling dhuwur kanggo nggayuh swarga. Ing taun 1113 Masehi, ana raja anyar sing munggah dadi panguwasa paling dhuwur ning Kekaisaran Khmer. Jenenge Suryawarman kaping 2. Dheweke dudu mung panguwasa sing serakah wilayah. Dheweke iki wong sing duwe impen gedhe. Dheweke pengen gawe siji wewangunan sing durung tau ana ing sejarahe menungsa. Kaping pisanan dekne mbangun makam suci. Karepe mesisan dadi wot pribadine kanggo nyawiji karo Dewa Wisnu. Proyek edan diwiwiti. Luwih saka 30 tahun, puluhan ewu kuli, arsitek, lan seniman dipeksa kerja ngungkuli watese menungso. Wong-wong kuwi mindah mayuta ton watu pasir saka gunung sing adoh. Ukuran kompleks iki gedhe nganti ra mekakat. Saking gedene, kompleks iki ngentekake material watu luwih akeh tinimbang gabungane kabeh piramida ning Mesir. Lan kasile yaiku Angkor Wat. Nanging keajaiban asline Angkor Wat iki dudu ning ukuran fisike, tapi ning apa sing ndelik ning itungan jarake. Saben kilan tembok, saben dhuwure menara dibangun nganggo itungan sakral. Arsitek Khmer jaman biyen iki ora waton bangun. Jarak antarane struktur ning candi iki nggambarake durasi patang jaman kosmis Hindu utawa Yuga. Dheweke ngunci wektu ning jero watu. Banjur yen sampean isih ragu karo pintere wong-wong kuwi, jajal teka mrene pas tanggal 21 Maret, pas dina equinox ing mangsa semi. Ana kedadian magis sing bakal mecungul. Srengenge bakal mlethek pas lurus ning dhuwur pucuk menara utamane Angkor Wat. Iki dudu mung ketepakan. Iki bukti nyata yen peradaban Khmer ning abad kaping 12 wis nguasani astronomi tingkat dhuwur sing marai ilmuwan modern gede-gede sirah. Malah metu teori konspirasi ilmiah sing provokatif yen kabeh tatanan tlatah kompleks Angkor iki niru bentuke rasi bintang Draco. Sing dadi pitakonan, piye carane menungso jaman pertengahan iso duwe sudut pandang saka dhuwur langit sing tepak kaya ngene. Pas Angkor Wat ngadeg nantang langit. Ayo coba delok apa sing kedadian ning sisih donya liyane pas abad kaping 12 iki. Ning Jawa Nuswantara, awake dhewe lagi ana ing jaman keemasane kerajaan Kadiri. Sangisore kepemimpinan Raja Jayabaya. Jawa ora fokus karo mega proyek bangunan fisik sing marai kesel rakyat. Dheweke luwih fokus karo prediksi, sastra, lan diplomasi internal. Jawa lagi nulis masa depane lewat tembung-tembung. Bareng karo Kamboja sing lagi natah masa depane ning dhuwur watu. Dene nalika kuwi ing Eropa, katedral-katedral gotik kaping pisanan kayata Notre Dame ning Paris lagi wae awitan diduduk pondasine, yaiku ing taun 1123 Masehi. Ukuran lan wangunane isih adoh banget yen dibandingake karo Angkor Wat. Lah ning benua Amerika, peradaban Maya ning Chichen Itza malah lagi ngadepi anomali misterius. Kutha-kutha gedene awet surem lan ditinggalake siji mbaka siji karo wargane. Sawijining pola sing medeni sing besuke uga bakal kedadian ing Khmer. Nanging Angkor Wat ing abad kaping 12 iki isih dadi pusate donya. Monumen kosmis sing gabungake matematika swarga karo ambisine bumi. Suryawarman kaping 2 iki kasil nggawe karya abadi. Nanging mirip karo sing ditulis Ibnu Khaldun ing kitab Muqaddimah ing taun 1377, yen sawijining peradaban wis tekan pucuk sing paling dhuwur sing iso digayuh menungsa, wis ora ana dalan liyane saliyane dalan mudhun tumuju bubar utawa dadi bentuk liyane.
Ing pungkasan abad kaping 12, Kekaisaran Khmer ngalami guncangan politik sing hebat. Nanging saka awu guncangan kuwi jedul raja sing paling radikal ning sejarahe wong-wong kuwi, Jayawarman kaping 7. Dheweke ora mung krebut bali tahtane, dheweke ngowahi total identitas kerajaan saka Hindu dadi Buddha Mahayana. Dheweke mbangun Angkor Thom, kutha gedhe sing dipageri benteng raksasa karo Candi Bayon ning pusate. Coba deloken rai-rai watu raksasa iki. Rai-rai kuwi mesem nggodha sing marai penasaran. Nyawang ing patang arah mata angin. Iki minangka pesan mutlak yen sang raja ngawasi saben pojokan tlatahé. Wis atusan taun, para sejarawan ngira yen penduduk Khmer iki mung manggon ning jero kompleks candi. Jebule, wong-wong kuwi rada kleru. Data laser lidar bongkar kasunyatan sing marai kaget. Ning jabane tembok watu sing adem iki bentang sawijining kutha raksasa sing padhet banget. Jaringan dalan gedhe, omah-omah kayu, karo pasar sing ora nonteke. Angkor ning jaman iki nampung nganti sak yuta wong. Ben gampang bayangake yen iki minangka kutha praindustri paling gedhe ning planet bumi. Coba wae dhewe bandingke karo peradaban liya. Pas Paris isih wujud kutha jaman pertengahan sing ciut, Angkor iki wis dadi kaya New York jaman kuno. Lan awake dhewe iso dadi ngerti yen iki kabeh nyata merga pawongan sing jenenge Zhou Daguan. Ing taun 1296, utusan diplomatik saka Kekaisaran Cina iki ngidak lemah ing tlatah Angkor. Ing cathetan pandinane sing judule The Customs of Cambodia dadi siji-sijine bukti saka seksi langsung sing isih ana. Dheweke nulis babagan kutha sing kerlip-kerlip kebak emas, babagan pawe gajah raja sing megah, wong-wong wedok sing macak nganggo watu aji, lan sistem dodolan sing makmur tenan. Angkor bener-bener ning pucuke rantai panganan peradabane menungso. Pas Angkor lagi nguasani daratan Asia Tenggara, apa sing lagi kedadian ning sisih donya liyane pas abad kaping 13 iki? Ning Nuswantara garis wektune lagi panas banget. Taun 1292 Masehi, Raden Wijaya ngejur pasukan Mongol lan banjur ngedegake kerajaan Mojopahit ing taun 1293 Masehi. Lan pas Angkor lagi anteng ngrasakake pensiun dadi kerajaan tuwa sing wis mapan, Mojopahit malah lagi lahir dadi raksasa maritim anyar sing siap nyekel jalur perdagangan laut internasional. Dene ing sisih donya liyane, abad 13 iki jamane udan geteh. Taun 1258 Masehi, tentara Mongol sak ngisore Hulagu Khan ngeratakake Baghdad. Mungkasi jaman keemasan Islam sak ngisore Kekhalifahan Abbasiyah sing mung butuh wektu peperang dina wae. Akeh buku lan penemuan sing muspra merga diobong entek. Lah ning Eropa, peradabane wong-wong kuwi gek wae ngawiti mbrangkang maju ing babagan hukum lewat ditandatanganine Magna Carta ing Inggris taun 1215 Masehi. Ing abad kaping 13 iki ora ana panggonan liyane sing luwih megah, luwih padhet lan luwih maju tinimbang Angkor. Kutha sak yuta wong iki ketokane langgeng. Ora kecentok karo ajur-ajuran sing nerak Baghdad utawa ruwete politik ning Jawa. Nanging cacahe wong sing akeh banget iki butuh pasokan sing gedene ora karuan. Ning burine kemegahan sing ketok iki, alam lagi nyiapake siji ujian sing bakal angoyok peradaban. Ujian sing bakal ngowahi pintere sistem banyu wong-wong kuwi. Dadi mesin pembunuh massal. Ing abad kaping 14 Masehi, ana kedadian sing medeni banget ing planet bumi iki. Sawijining fenomena iklim global sing dikenal dadi jaman es cilik sing awit nyengkrem donya. Ning Asia Tenggara, efeke ngeri banget. Pola angin muson sing wis 500 taun iso dibedhek karo petani Khmer. Moro-moro dadi kacau. Usum ketiga dawa teka ra kira-kira puluhan taun. Lemah dadi garing
lan stok banyu ing waduk raksasane Angkor nyusut drastis. Pas kahanane lagi garing krontang, lendut karo wedi nyumpeli jalur panguripane kutha. Kanal-kanal banyune wong-wong kuwi mampet merga sedimentasi. Lan pas peradaban iki lagi ning titik sing paling ringkih, alam malik kahanan. Ketiga puluhan tahun, moro-moro diganti karo usumudan muson sing paling parah ning sejarah. Udan angin deres ora wis-wis nganti pirang-pirang minggu ora ana mandege. Mayuta kubik banyu kaya utah saka langit lan ngalir ing jaringan banyune Angkor sing wis mampet merga sedimentasi. Sistem hidrolik sing wis atos ora kuat nahan tekanan iki. Bendungane ajur, lawang banyu utamane jebol. Jaringan banyu sing biyen nguripi sak yuta wong saiki dadi mungsuh. Mung butuh pirang dina, banyu kuwi wis malih dadi mesin pepaten massal. Gagali sistem banyu iki ndadekake kiamat ekologis. Panen gagal total. Keluwen massal kedadean ning metropolis paling gedhe ning donya iki. Pas kahanane lagi sekarat, kaliren lan ajur infrastrukture, Angkor kudu ngadepi inciman pungkasan saka njaba temboke, yaiku saka tanggane dhewe. Kerajaan Ayutthaya saka Siam sing manfaatke peluang iki. Kerajaan iki maju nggawa pasukan gajah perang lan ngepung kutha sing lagi sekarat kuwi. Ing taun 1431 Masehi, Raja Khmer sing keri dhewe njupuk kaputusan paling pahit ing sejarah peradapane. Dheweke nyerah karo alam lan banjur nyerah karo mungsuh. Dheweke mrintahake evakuasi total. Kabeh kutha dikosongake. Mayuta wong lunga, ninggalake omah, sawah karo kuil-kuil megahe wong-wong kuwi. Kutha sak yuta wong kuwi malah dadi kutha demit sing sepi ing wektu sing mangsa wengi. Alas tropis alon-alon merambat mlebu, nguntal omah-omah kayu, ndelikake sejarah kuno ning ngisore karpet ijone alas tropis. Ajure Angkor iki dudu pralaya sing kedadean ijen. Ing abad kaping 14 lan 15 iki, donya lagi ngalami reresik massal. Ning Jawa Nuswantara, raksasa maritim Majapahit uga lagi merambat nuju kuburane. Merga pecah perang sedulur sing jenenge Paregreg ing taun 1404 Masehi. Lan tambah parah maneh merga ilange kontrol ning pelabuhan-pelabuhan utama. Meh padha karo Angkor, kemegahane Majapahit ambruk ing abad kaping 15. Mbung nyisakake tumpukan watu bata abang sing sepi ning Trowulan. Ning Eropa, kahanane adoh luwih ngeri. Abad kaping 14 iki jaman Black Death utawa wabah maut ireng. Antarane taun 1346 nganti 1353, sepertelone populasi Eropa tumpes digrogoti penyakit. Lan ing benua Amerika, Kekaisaran Aztec lagi wae ngedegake ibu kota megahe, Tenochtitlan, ing taun 1320 Masehi. Wong-wong kuwi mbangun sistem kontrol banyu karo kanal sing memper banget karo Angkor, tanpa nate ngerti yen pola kegagalan sing padha lagi ngincer wong-wong kuwi saabad sakwise. Saka Jawa tekan Eropa, saka peradaban Khmer tekan Aztec, abad kaping 14 karo 15 iki dadi pengeling-eling sing kereng saka ngalam semesta.
Orang ngurus sepiro dhuwure sampean iso metakake rasi lintang ning langit lan ra peduli sepiro pintere sampean naklukake banyu ning bumi, pas menungso dadi sombong lan ora ngreken wates, peradaban sing paling hebat tetep bakal cutel ing sejarahe. Saiki mung nyisakake siji pitakonan keri dhewe. Apa pesen sing ditinggalake Angkor Wat kanggo donya modern awake dhewe saiki? 500 tahun wis lewat. Saiki mayuta manungsa saka sakabehing pojok donya teka ing panggonan iki. Wong-wong kuwi padha kami tenggengen, gumun karo apike menara watu sing nantang langit iki, lan ukiran relief tembok sing critakake kejayaane jaman biyen. Nanging akeh-akeh padha bali tanpa sadar yen Angkor Wat iki dudu mung nggon plesiran utawa kuburan watu saka kerajaan sing wis mati. Angkor Wat iki salah siji mesin wektu, kaca gedhe sing mantulake raine peradaban awake dhewe jaman saiki. Coba pikirke wae, awake dhewe urip ing abad selikur, nggawa keyakinan sing padha persis karo wong-wong Khmer kuno ing abad kaping 12. Awake dhewe percaya yen teknologi iki ora bakal iso dikalahake. Awake dhewe percaya kutha raksasa sing dibangun nganggo beton, wesi baja, lan aspal kuwi bakal awet salawase. Awake dhewe rumangsa wis naklukake alam nganggo bendungan raksasa, nebangi wit nganggo alasan ketahanan pangan, lan metakake langit nganggo satelit digital. Pleketi plek karo arsiteke Angkor metakake rasi bintang Draco ning dhuwur lemahe wong-wong kuwi. Nanging sejarah wis nulis hukume nganggo mangsi sing ora iso dibusek. Babakan paling ringkih saka Angkor iki dudu merga wong-wong kuwi kurang teknologi. Kelemahane wong-wong kuwi yaiku serakahe infrastruktur sing ra peduli karo watese kekuatan alam. Pas iklim donya owah, sistem raksasane wong kuwi sing kaku ora iso ngadepi kahanan. Lan ajure wong-wong kuwi sejatine kedadian dudu merga serangan mungsuh saka njaba, nanging luwih disebabake merga ambruke pondasi ekologis saka njero. Yen awake dhewe emoh sinau saka sejarah iki, padha wae kaya nglakoni bunuh diri peradaban. Angkor Wat sing ngadeg saiki dadi pengeling-eling sing bisu. Ora ngurus sepira megahe siji kerajaan dibangun, sepira padete kutha iso dikembangake, awake dhewe iki mung tamu sedelok ing dhuwur bumi iki. Yen awake dhewe wis klewat wates lan yen alam mutusake kanggo njupuk bali hake, alas bakal tukul maneh. Banyu bakal ngejur apa sing awake dhewe bangun, lan kahanan sing sepi bakal balik nguasani. Kerajaan Khmer wis ra ono. Majapahit wis suwe ambruk. Jaman es cilik wis kliwat. Nanging pesen sing ketulis ning tembok-tembok watune Angkor tetep padha, mbisiki nembus wektu, nantang peradaban modern awake dhewe. Apa awake dhewe gelem sinau? Utawa awake dhewe iki jane mung lagi ngantri kanggo dadi reruntuhan sak banjure. Aku Arif nyuwun pamit dhisik. Insyaallah awake dhewe bakal ketemu maneh ing video candake.